Opat. Ora beda karo swarga gerangane mbiyen. Si Gatotkaca ingkang wis manjing tepet loka. Sasi Kirana. Mundi dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Pangabekti kula mugi katur. Ya, tak tampa. Mburi kae turun Antareja ora siwah sarambut karo bapakne. Kaluhuran dawuh Paduka Eyang pangabekti kula mugi katur. Ya, tak tampa. Iki Dwara anak Samba. Kaya jambe disigar karo wong tuane kelat moko. Ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya, tak tampa. Ing titi mangsa iki sumrupa kabeh lan klumpukna para putu-putu Pandhawa. Tedhak turase Yayi Prabu Puntadewa. Turun Werkudara, turun Janaka, turun Kembar. Uga turun Lesanpura lan liya-liyane. Bareng Paduka Kanjeng Hyang Prabu. Ngawekani titi mangsa iki bakal pamisudane sedulurmu paripurna. Ingkang nyatane ora bakal gampang kelakone lamun ta ora disengkuyung dening kabeh para narapraja lan para satriya pangembating negara. Kawula nuwun keparenga kula Cemadong dawuh piye? Pangingeti bilih dinten menika kawontenaning para kawula dasih kados gabah dipun interi. Dereng manunggil raosipun. Kaparenga Paduka kepareng-paring ular-ular. Mboten ketang namung seklimah kali klimah kenging kinarya gegaran anggen kula badhe ngedem-dem swasana. Ya. Yen kabeh wis sago dadi satriya, dadya satriya kang sejati. Merga apa? Nek diperang wong urip kuwi wilangane mung ana 4. Siji, wong sing bisa ngrumangsani menyang salahe dhewe lan weruh marang becike wong liya. Kuwi angka sepisan. Kaping pindho, wong ingkang ngetokke becike dhewe nanging uga ngetok-etokke benere wong liya kuwi tiba angka 2. Ingkang angka 3, wong kang tansah ngeling-eling kabecikane dhewe nanging uga ngeling-eling salahe wong liya kuwi tiba angka 3. Ingkang wekasan utawa sing elek dhewe, wong sing benerke salahe dhewe nanging nyalahke benere wong liya kuwi tiba angka 4. Kuwi elek-eleke menungsa. Gunjing langit kelap-kelap katon lir gincang alis. Lir gincang alis sang mawe gandrung. Ngaturaken geng panuwun. Mremekaten mboten badhe tida-tida anggen kula ngrampet gelaring baris. Semanten ugi ingkang wayahing pringgondani kula pun Harya Sasi Kirana. Semanten ugi kula ing Randhuwateng kula pun Janur Winto. Nderek kepareng Paduka Kanjeng Hyang Mandura. Sawe geng katis samapta ing diri. Kabyarsa swaranipun lir ombak ing
Wah. Somya pratangga winduyat amun-amun lirku mampang maledhek mancala putusing sewang ulun Lah dalah. Wis adoh budhalku saka ing praja Tisagok. Nggih. Napa badhe dipun terusaken anggenipun golek perkara? Golek perkara piye? Dionto-onto saking griya Paduka badhe males hukum sedanipun ingkang Rama Prabu Sitija inggih Prabu Bama Narakasura. Wis dadi anteping tekadku, wong tuaku ora luput. Kenapa nganti dadi korban jroning Gojali Sutagok? Sik, kok mboten patek penak nek dirungu. Kok mboten luput pripun? Salahe Kanjeng Rama Prabu Sitija nggon ngendi? Lho. Ingkang Rama niku wani kalih wong tuane. Mula anak gelut kalih pak niku jenenge Gojali Suta peranging bapa lan anak. Niku dadi perkara sing gedhe mboten baen-baen. Mula Mbah sampeyan Ratu Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna nika mboten bodho. Titising Bathara Wisnu kok bodho, mboten bodho. Diajar. Nuwun sewu nggih. Prabu Wisnu nggih Bathara Wisnu sing pun madeg Nalendra teng Medang Kamulan jaman rumiyin nggih niku crita mawon jaman bingek. Merga kula crita niku Bathara Wisnu niku mudhun teng bumi dadi ratu niku bola-bali. Mboten mung pisan pindho ning marambah makaping. Teng Medang Kamulan nggih tau, nitis teng Lokapala buta sing jenenge Wisnungkara nggih tau, nitis dhateng Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau nggih tau, nitis dhateng Ayodya Sang Rama Regawa nggih nate. Lah
Sareng jaman Ramayana pun kepungkur adoh ngancik jaman Mahabharata Bathara Wisnu nitis dhateng ingkang eyang nggih mbahmu niku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Dadi niku pun wareg dahar gempalaning jagat amis bacining kawontenan pun apal ingkang eyang niku. Dadi sinten sing utama, sinten sing angkara, sinten sing bener, sinten sing luput niku dong cetha genah pilah. Coba klecan lupute wong tuaku nang ngendika. Apa kleru yen to Kanjeng Rama Prabu Murina penggali merga garwane ya Kanjeng Ibu Putri Tasikmadu. Kanjeng Ibu Agnyawati dirusui karo Paman Wisnu Brata. Ya Paman Samba. Nek gegarane wong akrami niku dudu bondo dudu rupa mong ati pawitane. Ati mawon ati sing kebak panarima. Tur welas asih. Lah nyatanipun boten wonten ceceking raos tresna. Dewi Agnyawati dhateng karo Prabu Sitija nggih Prabu Bama Narakasura nggih mboten dadi no pedhot dalan bubrah. Lah Raden Samba niku mung dadi jalane mawon merga niku ketitisan Bathara Wulandrema. Goleki garwane sing asmane Betari Wulandremi sing pun nitis teng Putri Tasikmadu. Nggih, Gyantipura. Dewi Agnyawati niku. Nanging ngungun setahun jembleng sreden kena ngopo? Kanjeng Hyang Madukara, Kanjeng Hyang Janaka melu nimbrung perkara. Ora weruh lalasane ngerti-ngerti mbiyantu Paman Arisamba. Melu ngorak-arik kahanan iki. Ora trima rasane atiku. Mula yen kowe mambengi aku ora entuk males kelawan leluhurku Ndarawati. Aku mung kepengin nyiprating getih Kanjeng Hyang Banakling. Samengko sing wis lenggana Banakling Kanjeng Hyang Janaka. Lah, saya melih. Nggih padha mawon. Sinuwun Ndarawati Prabu Kresna kalih Raden Janaka niku Wisnu binelah panitise. Upama geni kalih urupe, kembang kalih sarine, madu kalih manise. Godhong suruh lumah kalian kurepe, disawang beda gelar, digigit tunggal rasane. Ngoten niku. Nek paduka sinuwun badhe merjaya panengah Pandha Raden Janaka niku saya nuwun sewu kecocak nguntalo cebol nggayuh lintang. Tangeh kelakone. Upamata Raden Janaka pejah niku mpun riyen-riyen. Pun ewon tiyang sing badhe mejahi panengah Pandha nyatane mboten tau kelakon. Mula nek kira-kira sangune niku cumpen mulih mawon. Mboten sanyang mulih mawon. Merga nek teng ngarepe wong akeh niku nek duwe dhuwit kalih mboten niku ketingal. Nek mboten duwe dhuwit niku nek enten kapengkok ing Pancabaya mengke ndak ngrogah-ngrogah kantong mung etok-etok. Niku sing nyawang nanti malah ketir-ketir. Koyar menehi ning jebulane ora. Niku ora guneman karo lambemu. Lho, niki elek kaya ngeten enten gunane niki. Enten gunane, mboten ming tenguk-tenguk oleh dhuwit. Enten gunane. Aja ngomong tak-tuk niku. Minggir ana. Kula wingi bar ngonekke wong pirang-pirang. Wong delok tak unek-unekke, ora trima aku. Kok, Nun. Yen aku males Ratu Ndarawati ya ora entuk, males panengah Pandhawa kowe ora rujuk. Aku kudu piye kok? Lho. Ngeten mawon. Nek donya niku mung diseni wales winales. Jagat niki mboten tentrem. Nah. Pun to, mangguku kula. Sing ajeng manggoleki napa? Ajeng mamirke keluwihan. Nah. Enten Ngastina mengke mung diguyu sampean niku.
Bapa sampeyan niku Sekti Mandraguna. Ijik bayi mon pun meguru mlebu ten kupinge Begawan Subali. Diwejang ngaji Pancasunya. Dadi ingkang Rama kalian Ratu Ngalengka biyen sing jaduk samaladuk jenenge Dasamuka. Dasamuka Sekti kalintang niku kalih ingkang Rama niku ngakang. Nek ngarani Kakang Boma merga kalah awu sing nampa ngelmune niku dhisik ingkang Rama. Mboten ninjuh mati. Cobi anyatane lha ngene kok rak merga saking pintere Bathara Wisnu. Diwenehi anjang-anjang kencana, tamani cakra, tumpangke anjang-anjang ae mati lho mboten nyenggol bumi kok. Pecah. Ngeten nggih, Wun. Wong sing rumangsa dirine linuwih niku suwijining wektu ki mesti pengen mamerke keluwihane. Men di ngerteni karo wong akeh nek wong dogdeng. Ning keluwihan niku nek mboten dicakke mawa labuhan sing murah kabeh niku mboten enten gunane. Luwe-luwe napa kasekten sampean niku nek dibanding kalih Ingkang Rama oh mboten enten sak enthik-enthike. Tenan niku kula nyekseni dhewe ngetutke ngalor ngidul kula. Oh. Wangger pun nitih Garuda Wilmuna. Mabur Kang Rama niku wibawane mboten ukur. Balane buta sekti kabeh. Nek sampean sakniki balane ting cemimi. Do mati. Pripun? Mung karek gresek-gresek kroso-kroso ajeng mangdelke napane. Moko Patih Pancat Nyono sing Sekti Mandraguna pun boten enten. Ancak Ugra Yayah Griwa. Ajeng napa sampean? Ah, mbel kedes ngendon-ngendoni karep. Undang Kanjeng Langit. Katon lir gintang alit. Resang mawe kandrum sabarang katulu. Cepakno buta patang pemancat cangkep sak panekare. Siji gawe loro gawe. Ora bisa mateni Ratu Ndrawati lan Panengah Pandhawa. Ning gawe gegerana Pura Ngastina. Aja nganti bisa kasembatan pamisudaning paripurna.
Wah. Wah. Yeah. Ah. Wah. Wah. Hey. Taman apa wartane ing dalan akeh wong mati keneng apa mati den kaniyoyo suduk cocok sing kikir sukmanyo ilang raganyo terus nglinding iya Japak barisane anglir mendung sapa Sang Asanga kawentara Den Sanga-sanga putra Harya Setyaki. Wah. Ya padha gerangane. Kowe sapa? Patih Gadamestaka. Ndi Pandhawa kon rene? Kowe gegaman saka ngendi? Ora sak takon. Ning Pandhawa salah siji kon ngetok mrene tak bondo tangane tak serimpung sikile. Mewat kaya ngregem jimat. Yen ngono kowe sing nyebar daru beksi ana Pura Ngastina. Lakon jamah astane pepundhen Pandhawa nglangkai batange Sang Asaka. Wah, 99. Suke kendel Pandhawani, wani aku. Rangkepo papat kok batang ora bakal mundur sak pecak. Lena pangin jamu tak gubingkan dasmu.